Permara remang aswamyong ambrang ong kadi karenaning kaswase yen ning maraga amalatkung tumiring sang kandha wastrat maca. Bapa Penemban Durna kondur wonten negari Ngastina laka teka kanthi kawontenan ingkang sungkawa kenging menapa Bapak Penemban? Lole lole kenthos laru gembol manyar-manyar doneng jungkul wana alas dadi alas dadi wana. Nuwun manggih anak Prabu, sewu-sewu kapatan kula diagung pangaksami. Bapak Durna wonten apa? Oh, sekawit kula sampun sowan wonten kersanipun para Pandhawa ingkang pengangkah. Kula menika pados sisik melik. Ringkipun para Pandhawa menika kula padosi wonten pundi karingkianipun para nayaka kaliyan Nalindra negari Ngamarta. I Abimanyu loncat saking negari Ngamarta. Inggih, inggih. Ning nuwun sewu. Ing pengangkah kula menika badhe murungaken sayembara ingkang dipun wontenaken dening pun para Pandhawa. Ning dumadakan malah Bagong menika nuwun sewu nggih. Bagong menika sowan teng negari Ngamarta. Ing pengangkah badhe nderek amupu sayembara. Gegayanipun Bagong menika pengin muktekaken dumateng atmajanipun inggih anak-anakipun Bagong. Lajeng lajeng dados pasulan antawisipun para Sata Kurawa. Kaliyan pun Panakawan Bagong. Gumun kula ning atos mung sak derajating batur lah kok teka saged damel nungsang puyang numbuk bentus barisaning para Sata Kurawa. Nggih nggih. Malah ingkang paman ing kepatihan piyambak kula kewirangan. Kula niku kaya-kaya wis entek. Harga diri kula niku pun dijur-jur kali Bagonge. Lah ana wong kok ya kaya ngono. Angga kula pasrahaken dumateng Paduka Anggir Prabu Duryudana gonjang-ganjing langit kelap-kelap katon berkencang alis risang mawa gandrung ya jagat pangestu nggara Paman Sengkuni wonten dawuh. Bawa Durna wonten dawuh. Kang Prabu Karna wonten dawuh Yai. Babar kawis Bagong mriku mboten sadipun penggalih. Jenyatanipun menawi mangke Kurawa kelakon bedah negari Ngamarta tartentu ponakan Bagong mriku mboten wonten ginanipun. Mboten badhe damel perkawis menapa-menapa wontenipun ponakan Bagong mriku. Lho, nanging menika sampun ngrusuhi dumateng gayanipun para Sata Kurawa. Ngrusuhi ngen pundi? Kula tak takon karo sampeyan. Bagong ngrusuhi Kurawa nggon endi? Lho, Kurawa nungsang puyang numbuk bentus menika lho, Nggih. Nuwun sewu. Bagong mriku namung ndurusi dumateng gegayuhaning pribadi. Sejatosipun boten wonten sambung rapetipun kaliyan para Sata Kurawa. Ning nyatane napa? Kula ngerti lakone sampeyan teng negara Ngamarta wau. Mesti sampeyan ngelek-elek karo Bagong, wekasan dadi pasulayan Kurawa nganti numbuk bentus. Bawa Durna. Mugi dados ning kawuningan. Bagong mriku sinaosa kawula cilik nanging mriku dipun ayomi dening dewa. Inggih. Inggih. Lajeng menika kados pundi? Nek pun kaya ngeten iki sampeyan sing luput. Lho. Luput kula nggih napa? Luput kula nggih napa, Nggih? Lupute sampeyan wis nyalahke karo Bagong, nggawa-nggawa Bagong, nggawa-nggawa jenenge anake Semar Badranaya disambung-sambungke karo Kurawa. Mengke riyin, mengke riyin. Kula kinten mboten wonten ginanipun ugi menawi antawisipun Kakang Durna kan anak Prabu Jaka Pitana mung saling nyalahke, mung padha-padha le golek kesalahaning liyan menika mboten wonten ginanipun. Perkawis menika menawi dipun damel padudan menika mboten wonten ginanipun. Awit ingkang baken menika implementasinipun kados napa anggenipun badhe bedah negari Ngamarta. Malah nek miturut kula lho nggih. Gandeng wektu dina iki negara Ngamarta nembe koncatan pamor, negara Ngamarta nembe Dumugi apese mangga negari Ngamarta dipun bedah sakniki mawon mumpung Abimanyu sing dadi kuwatane Pandhawa mboten enten nggih. Jagat pangestu ngono. Kula kinten pancen leres ngendikanipun Paman Sengkuni. Inggih. Pun cekat-ceket mawon napa perlune, mboten sah salah-salahan, mboten sah nyalahke. Kakang Durna ki ya ngono. Aku meneh ngapa? Lho. Sampeyan ki dituwake kudune ya sadurunge ngomong ki sampeyan mikir luwih dhisik. Aja ngasih gawe lara atine Bagong. Nek wis gawe lara atine Bagong nika mangsa Kurawa. Durusasana nika pun dipotol wau. Sampeyan niku pripun Kakang Durna? Mrengaten Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yayi Prabu. Kula suwun supados ngetapaken sanggening para Sata Kurawa duwen wadya saking negari Ngawangga dipun dadosaken sunggal manunggal gepuk negari Ngamarta. Mangke riyin Yayi. Mangkahanggra sesumbar mawa lindhu bumi gonjing kumaluduk kuntara gatuk menawi paduka Yayi Prabu Duryudana badhe gepuk negari Ngamarta kamangka kawontenipun negari Ngamarta menika nedheng ringkih. Nuwun sewu. Menawi ngantos mengke negari Ngamarta kelakon bedah dening para Sata Kurawa kanthi kawontenan negari Ngamarta ingkang nembe ringkih. Kula tak nyuwun priksa watak satriyane sampeyan wonten pundi? Wibawane Ratu Ngastina wonten pundi? Sinengguh menawi mengke kelakon bedah negari Ngamarta. Kamangka limbedah kawontenanipun nembe ringkih sinengguh dening para kawula kathah. Wah, Ratu Ngastina kae wanine perang nek mungsuhe ringkih. Sinengguh Ratu Ngastina kae ora wedi mati. Ratu Ngastina kae wanine perang nek mung musuhe ora duwe kekuatan apa-apa. Padha karo wong Ngastina kae wanine mung perang karo wong lumpuh. Mboten wonten ginanipun Yayi. Cobi paduka mang penggalih babagan prawis nika. Tumuli paduka Yayi Prabu Duryudana dawuh kalian kula ngetapaken barisaning para wadyabala Sata Kurawa kalian wadyabala negari Ngawangga. Dipun suwun supados manunggal dados tunggal. Mrika nalaripun wonten pundi? Tak nyuwun priksa kula. Menawi negari Ngamarta menika nembe ringkih, mboten sadipun bedah, mboten dadak susah-susah ngawontenaken peperangan gepuk negari Indraprasta menika mboten sah. Awit kula kinten Yayi Prabu Puntadewa menika senajan ta dipun suwun menika tartentu ngekhlasaken negarinipun menawi dipun suwun kanthi srana alus, mboten sah dadak srana kasar. Sampeyan menika wong tuwa, sampeyan menika pun gerang. Kedahipun nalaripun menika dadipun ginakaken. Bener, bener. Meneng ae sampeyan bangan niku mung didukani karo anak Prabu Duryudana. Monggo mang penggalih. Mboten wonten ginanipun mengke sampeyan kasil bedah negari Ngamarta ning nek Pandhawa nembe ringkih kula kinten mboten wonten wibawanipun Ratu Ngastina mboten watak satriya. Mang minggat saking mriki mawon. Pangesungkara mboten wonten ginanipun kula ngingu senopati wujud kaya ngono. Paman Sengkuni wonten dawuh Kurawa dipun ketapaken berungkat kimpul gajah gelar saka barung Gepuk negari Ngamarta mumpung nembe ringkih-ringkihipun. Ya ya ya. Mawar mangawur wurahan tengaraning ngajurit gong maguru gongso tetekadya putu luwur panjriting turangga esti Yayi Surtayu mlayu-mlayu sinuwun nun mangke Koko Prabu kula ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye? Ngaturaken pawarta bilih sakmangke negari Ngastina bedah dipun bedah wadyabala saking negari Medang Pari. Jagat Dewantara paman. Lha ki negara Ngastina arep bedah negara Ngamarta malah Kurawa kebedah negarane iki piye iki? Alah. Pun telas ancas kula arep bedah negara Ngamarta. Negari Ngastina malah kebedah dhewe. Nuwun sewu lho, Ngger. Menawi sampean menika tumuling klumpruk kados matem niku mboten ketok wibawanipun. Mboten ketok wibawane sebab napa? Kula tak takon. Sampeyan niku kula muktekke teng negara Ngastina mboten wonten tandange. Pendak-pendak kula suwun damel karti sampeka pejahe Pandhawa. Sampeyan ming meneng wae ora tau ana nyatane. Nggih. Mboten saiki iki. Sampeyan niku jare pendhita kondang monyor-monyor. Lah kok malah teng mriki mung ngetokke eleke, ora ngetokke labuhane karo Duryudana. Ning ngaten carane kula ora sak duwe negara, tak bedah negari Ngamarta mawon. Ayo, amu. Yo. Ayo gepuk negara Ngastina, goleki sing jenenge Bagong. Ayo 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 ayo. Oh. Ayo. Ayo mati ayo. Oh. Ah, oh. Ah. Ah. Oh. Ah! Ah! Hei! Ayo, penuh. Marane mangoswa ngamrengeng ati karenaning kaswase yen marga amalatgung tumiring sang Gandha Wastratmaja ing sawa ning ratu bagus bedah negara Ngastina sawa wae ya jagat Pangestungkara Prabu Duryudana ya iki nalindring Medang Pari sing medah bedah negara Ngastina jejulukku Prabu Cakraningrat biangsat elek. Aja iso wani bedah negara Ngastina. Ayo. Aku mung kepengin ngupadya ana ngendi sing jenenge Panakawan Bagong. Bakal tak nggo tumbal negaraku, negara ing Medang paring ke Taman Pagebluk. Parep. Bagong mapane ora ning negara Ngastina, Bagong mapane ning negara Ngamarta. Ayo ora sambet tutup-tutupi. Mbok tutupono kowe ngapusi karo Nalendra Medang Pari, aku ngerti ya kabeh legetane atimu. Parep. Nyododo didodo mati dening aku parep. Ayo tanyo nek pancen kowe ratu sing digdaya. Aja nglumpruk kaya dene tikus. Endi ketokno wibawamu Ratu Ngastina? Biangsat. Mbasa ndak tantang kaya ngono ngrasake kekuatane Prabu Cakraningrat. Lah kok kowe malah mung mlayu Duryudana, Duryudana. Kowe iki Nalendra kepiye? Kowe ora ngurung kepi kawulamu ya kelakon tak uyak ning ngendi paranmu. Nganti kowe nuduhke ana ngendi Panakawan Bagong parap. Kelap-lapaton lir genjang alis risang mawe gandrung ing Lagi teko ki nanti. Wah. Yo ngapura. Nganti kowe? Kok kepleh-kepleh ngono? Kena angin. Tresna kakangku ngawe karo Werkudara. Kowe iki wis tak omongi bola-bali to. Adimu Sedewa ki angger kocap gela, atine mesti terus lunga ngeblas. Mbuh ning ngendi parane? Aku ora nundung lho. Lho. Ora nundung kowe gawe gelane atine Sedewa. Mergo Begawan Durna duwe igo pertikel sing kaya mangkono kok kowe nyarujuki. Ya ben. Durna iki bapakku kok. Durna iki guruku kok. Ha iya, ora usah niroke. Wah, ning ratu tak joroke. Lho jorokno nek iso. Aku mung ngomong karo kowe, aku mung njaluk Werkudara. Adimu Sedewa kae aja ngasi mbok gawe gelo atine. Engko sing kapitunan kowe dhewe lho. Ora mungkin. Perkarane perkarane Sedewa sing ngrasake aku ora. Ngepe apa? Urip-uripe dhewe wong nyalam nglupur karo Werkudara senengane ngono. Dasare Sedewa sing atine jugetan, gampang nesu, gampang lara ati. Lho, malah ndememeng dhewe. Ndememeng ben. Lho lho. Kae Yayi Prabu Duryudana kae mlajar-mlajar kae sajak njaluk tulung kae. Pethuke. Koko mabu. Sring Astina Maha Prabu Duryudana. Darining sun Werkudara alun nang andika den kapareng. Kowe Prabu Ndrawati. Lho, Yayi Prabu Jaka Wita mlajar-mlajar. Wonten kawontenan menapa Yayi? Negari Ngastina bedah. Dipun bedah dening Nalendra Medang Pari. Iya mriku pun Prabu Cakraningrat. Awit madosi wonten pundi dunungipun Panakawan Bagong. Dara. Yo. Wah, sapa iki? Dian sapa iki satria gagah pideksa? Ngoyak karo aku, aku mbok plecit, mbok uber, mbok idak boyokku nganti lorone ora jamak. Sapa kowe? Wah. Sapa iki wong nyengenges rupane? Lho, takon rong diwangsuli malah genti takon. Aku patih Jangkar Samudra ya patih Satru Bangsa, patih negara Medang Pari. Wis sapa? Ora usah ngerti jenengku, bakune kowe ora gelem bali. Kelakon lajur mumur ku andhamu dening Raden Werkudara. Wo, kowe Werkudara. Waduh. Oh, no, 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 no. Ayo. Oh. Oh. Hut. Oh. Oh ya, aduh, ayo. Wah, aduh. Aduh, ayo. Ah. Waduh. Ya kowe. Ora ngerti sapa sejatine satru bangsa kowe, bangsat. Oh, ya tampanana dayane pusakaku sing tememplek ana ing bun-bunan. Ora jalingi takon dosa e marah. Oh! Wah! Oh, oh, mati oh. Oh! Wah! Oh! Wah, mesake mau ana sing gawe barisan dhewe sangka bantere alon-alon wae. Miyaga kuwi nganggo rasa. Rasane dienggo. Ayo, Werkudara kelakon mundur ndi ratune sing ireng kae mau. Pate aku wae. Yo. Tak. Mara sangga bagus semunira kang kamanungsan ing kowe Prabu Cakraning rat dasar kepara nyata ora pangling panengah Pandhawa Raden Arjuna ayo ndi Panakawan Bagong lan endi ratu negara Ngastina Prabu Duryudana ora mbok wenehke kelakon mati dening aku tandingana Arjuna warat. Bocah murang tata keparat. Ayo ngantemo sepisan meneh. Ngantemo nganti aku nglumpruk. Ngantemo aja mirang-mirangke wong gerang. Aja mirang-mirangke karo wong tuwa. Ngantemo njaluk pangapura Raden Janaka. Piye Arjuna? Wilujeng enjang Kaka Prabu. Lho lho. Apa? Ketingale nembe nglilir. Nglilir dengkulmu mlocot. Piye? Ratu Medang Pari piye? Wah. Digdaya sanget Kaka Prabu. Lho. Kowe kalah? Mbek. Mbek-mbekan kula mungsuh ratu niku. Lho, terus iki piye? Bagong wonten pundi wau supados madosi? Ya, Dara. Gah. Piye ta kowe iki? Timbal lumantar aji pameling. Lho, Bagong ki ora duwe sangu spiritual apa-apa kok. Kon nganggo aji pameling ya nek ngerti, lah nek ora. Lho lho lah kae. Wo, lah wong ki nek dawa umure apa ya? Kae Bagong kae mlayu rene kae. Kaya wong entek-entekan kowe. Enggak. Kula pun tekan negara sabrang. Kula goleki Ndara Abimanyu teng pundi mboten ketemu. Malah teng negara sabrang malah kula ketemu Sinuwun Karna. Lho, Sinuwun Karna sapa? Karna Lele. Oh piye ta? Nggih Karna Ngawangga masa ora ora. Karo adine dhewe kok ora kelingan. Oh, Yayi Adipati Karna tekan negara sabrang. Nggih. Mboten ketemu Ndara Abimanyu. Lho. Ayo wis trima-trimakno Bagong. Pripun? Kowe ora kasil mupu sayembara. Aduh. Aduh, Mbak. Aduh, aduh. Lho ning kose kowe takne gawean gelem apa ora? Lho, gawean apa? Kaya ning ratu jenenge Prabu Cakraningrat kae Ratu Medang Pari. Nggih. Kae kowe nek iso ngalahke mengko bakale unggul juritmu. Nyun pamit. Ridu mawur mangawur purahan tengarane ngajurit gong maguru kangsa. Ana kadroh apa ya? Sapa iki parat? Wong mripate amba cangkeme jembar. Panakawan Bagong, oh, menungsa ora tatanan ya iki sing tak goleki. Aduh, mati aku. Aduh, mati aku. Aduh, mati aku. Aduh. Aduh, mati aku. Waduh. Mati aku. Sampeyan goleki kula to? Kowe Panakawan Bagong, nggih. Kowe iki bakal tak dadekke tumbal ning negaraku. Ah, mboten mau-mau. Ngerti kula teng negarane sampeyan. Iya. Ya pripun iki sing ngantem napa mboten? Sampeyan ngantem sirah kula kok malah sampeyan dhewe sing kelaran. Aduh Bagong. Aku njaluk pangapura Bagong. Weh lah, wah lah ora. Janes. Kurang ajar, aduh. Kula niki saiki entuk kekuatan anyar. Sampeyan aja ngethak sirah kula, malah sirah sampeyan dhewe sing kekethak. Jan iki kelakon le dadi polisi kowe doan. Iya, nggih, aku dadi ratu barang. Aku mung kepengin ngetokke apa sing dadi lelabuhanmu mergo bapakmu cerita karo aku. Wah. Kula ngaturaken matur nuwun Kesana. Iya. Ora apa-apa ning sesuk meneh aja mbok baleni. Kowe kok iso ndek kekuatan kaya ngono. Iya. Diomongi aja ngethak. Nek sampean ngethak, sampean dhewe sing kelaran. Iya nggih. Ning nek kula ngethak sampean nggih kula kelaran. Apa ya nggih? Iya iya iya. Oh lah parat diapusi menungso. Iya. Ah nika sinten nika? Patih sinten nika? Petuk ana dhewe. Nggih. Wah, Dian. Tekek lorek ndase ireng, mang terus kowe. Arep wis tuwek isih iso. Ah, konangan sampean yo. Arep muni apa wis saiki? Gong gong wis gong. Wis gong. Wis wis apa anggepe ora ngono. Oh lah setan iki ambles bumi. Apa dikira aku ora iso nututi apa piye ngono. Oh. Gong gong wis gong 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 wis gong. Oh, nanti kowe gong wis gong wis gong. Wis gong. Oh, senengane sampean iki kok sing dadak dadi patih barang lho ora. Aku ya mung nuruti adikku Abimanyu. Jare arep ngewangi kowe. Nggih, nembe kerepotan ya. Wis kasil to, kowe iso mupu sayembara. Ya, sowan Ngamarta ya, njaluk trimane apa? Nggih, nggih. Wandyabala para Pandhawa myungku mulung nyuku mulung mangung siring prasata Kurawa. Bagong wonten dawuh. Wis kelakon mupu sayembara. Pangestunipun sampun. Ya jagat pangestungkara Kaka Prabu wonten dawuh Yayi. Menika titah ingkang estu adil senajan ta kawontenanipun sarwa-sarwi kekirangan. Nanging menawi batinipun menika tansah kebak raos syukur, kebak raos tentrem. Tundhanipun badhe kados mekaten menika. Inggih. Pramila monggo gandheng ponakan Bagong sampun kelakon mupu sayembara. Badhe dipun paringi derajat menapa? Bagong wonten dawuh. Kowe njaluk tak wenehi pangkat apa? Pangkat maksude pangkat niku pripun? Kowe njaluk tak dadekke nayaka negara Ngamarta apa ora? Ah, mengke malah ngrepoti. Dadi wong ndek jabatan niku abot ya sinuwun. Dadi wong ndek jabatan leladi tumrap negara niku abot. Kula tak dadi kawula cilik biasa mawon. Lho, yen ngono ora ana gunane kowe mupu sayembara. Wonten, wonten. Anak kula loro lenang wedok siji. Sing loro ajeng kula dadekke polisi. Polisi kuwi apa? Alah wadyabala negara Ngamarta nah. Ngono nggih. Terus sing setunggal sing wedok mang dadoske abdi kinasihipun Gusti Ayu Wara Drupadi. Yen ngono kandhinen mrene atmajamu katelune. Nyon pamit sekedhap. Delok wong njabuti wayang sik. Sengaja ora tak sampekke wingi-wingi kok. Men ora turu. Ngene iki lho panjak sing bener iki sing ngene iki. Panjak angger wayange wis ditata tinggal micek. Wis. Sopo kuwi Antasena? Hah? Kuwi sapa? Ngapa sampean? Ora. Neng mburi kok. Sampeyan nek ngendang kuwi, ngopo to kok malah nggawa kendang barang? Sampeyan nek ngendang ki sing variatif. Variatif tegese piye? Variatif ora variatif. Lho, kepiye tegese Antasena? Nah, nganggo ndrondandeng tumplak ngono kuwi. Terus aja koyan trung-trung ngono aja koyan. Drak-dak ngono wae karo plungtek-plungtek ngono kuwi. Iya, terus siji sekaran wajib sing kudu sampeyan ku. Piye? Tak ndondong tak ndong tak ndong tak tak delang. Nah kuwi kuwi identitase sampeyan. Ngono wae. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir genjang alis risang mawe gandrung. Nyamuk wah banget. Kuwi nyamuk iki. Ih nyamuk. Kuwi meneh kowe. Apa telu iki anakmu Bagong? Nggih. Edan anake Bagong kok apik-apik iki karepe piye? Oh, sampean ngece sampean. Giri lusi, Bos. Jalma tan kena kinira. Bojo kula niku widodari anggepe. Iya ya ora maido, ora maido. Jaran dengkule ngono ta. Kuwi rak Begawan Durna. Aku widodari tenan. Niki anak kula sing barep niki sing wedok. Kowe kok lungguh ngarep mburi dhewe to, nak lungguh ngarep dhewe. Sampun Rama. Kula lenggah mriki mawon. Betari majer kok anggepe. Nah niku sing loro niku anak kula nomor 2 kali nomor 3. Iya Bagong. Nggih. Niku mang dadekke wadyabala dan mang tugaske tenggen hukum negara Ngamarta. Mengke dadi nek anak kula enten wong sing napa niku? Napa jenenge enten wong sing duweni keluputan supados dipun paringi pidana. Ning nggih kedah sing adil, aja wong korupsi 300 triliun kok dinehi pidana 6,5 tahun niku niku mboten. Iya Bagong, nggih, sampean ya Nalendra, sampean kuwi ujung tombak pemerintahan. Iya nggih. Aja ngasi sampean niku mengkegiwang duit terus duwite rakyat sampean dahar kabeh. Kula mboten remen ratu sing nek sing nggaglaki bondone rakyat niku niki lho niki lho. Kok dadi aku kowe tak santet lho kowe Bagong. Santreten mboten napa-napa. Yen mangkono seksenana Bagong, Koko Prabu kula aturi nyekseni. Wekdal sak mangke katiga atmajanipun Bagong menika dados abdi mindhak derajatipun wonten negari Ngamarta. Inggih Yayi kula sekseni. Ngaturaken matur nuwun. Sampeyan sing iso nulungi kaliyan kula. Iya Bagong tiba padha-padha. Nggih. Wah wis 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 rampung kewajibane bapak le nak. Kowe meng kari mukti neruske apa sing dadi kekayuane bapak. Yana dewa ya nuntuna wong aprang. Wong aprang cas padha sarosaran. Ung Mas Tomo sidam sikaring bawana langgeng. Mbah. Kakek. Bah, bah, bah. Bekti kula kunjuk, Kakek. Jan. Iya iya Panakawan Bagong ulun tampa. Nggih. Nek ngaten sing gawe sing gawe kula diantem wong ning sing ngantem ngrasake lara niku paduka ta apa kulun? Iya Bagong panjenengan ulun ingkang sabiyantu kelawan jeneng kita. Nggih. Ki do ngopo to ki kok aneh kene kono kono do do ndane mburi kono. Nggih ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Mbebara singgon. Kowe barang kowe. Nggih Rama kok ya digalaki. Nggepe apa? Sewu-sewu kelepatan kula diageng pangaksami nggih pukulun. Ya ya Panakawan Bagong mbuya dadi ngopo? Yektine pancen wis kodrating Hyang Widhi. Jeneng kita kasil muktekake lan nggayuh apa kang dadi gegayuhane atmaja kita. Matur nuwun sanget pukulun. Ya ya ulun kundur makayangan Bagong. Matur nuwun, sinuwun. Iya, Bagong, nggih. Aduh, yo yo. Lho kok kekuatane isih ya? Lorone ora jamak. Nyamuke akeh tenan iki nyamuke. Semar gugah-gugah wong turu mau wong tebah-tebah. Wis kelakon panjang kamu to, Le. Empun, Pak, pangestunipun. Ah. Kowe iso dadi wong tuwa sing pancen kowe berhasil ndidik anak-anakmu. Nggih. Dongaku kanggo kowe selawase urip. Muga-muga Gusti tansah ngayomi kowe. Mbuh kowe isih urip, mbuh kowe wis sowan ana ngayonane Gusti. Gusti ngayomi karo kowe, maringi pangapura karo kowe, Bagong. Matur nuwun, Pak. Ha iya. Rahayu, rahayu, rahayu ning sambikala. Urung dijawab.